Niki Mbak Ayu Fitri njaluk manuk-manukan. Lho. Lah aku ganti pateni asine ya. Si nyuwun tintingane, Pak. Kene apa kono? Dalem? Kene apa kono? Oh. Kowe sing ngudang manuke aku tak nguran-urani. Nggih. Aku ora padha kancane iki ya. Gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupa amung ati pawitan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel lan kena tinumbas harto Esuk awan neng omah wis ora krasan kaloyoran anggoleki sing tak sayang mobang midaranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencot neng abang kekancangan kekancangan tak rindhe saka kadawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan ila kae tak suwun mbok aja ngiji kodang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manisin ibu bunga yen kelakon nyanding selirane nora bakal ati kok kekewang liyan yen si podang andutut ati kebranan ora mendang atiku tan sayang getrang tasranane sun pikatulo teng kena yo wahyu las oh oh ora krasan kaloyoran
bang ye iman neman yen nganti leya kang nyaya leang tak sawang mencak neng apa gagah jangan tak rende saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngale bencoan Ilakae tak suwun bojong iji modang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen ngakon nyande slirane nara bakal adiko kakewang leyan yen si podang andutut ati kabrantan ora mandya atiku tansaya ndetrang pasranane sun pikatulut ing tendo Isa kuwet.